Segara cancut gumrekut ngembat watang ora basa mungso tangkep dojo kantaran bau saya hekti Patih Patihku sing tak tresnani Patih Warangka ana ing negara Pasir Gumelar Patih Ludra Parimuga kula wonten dawuh tinimbalan sinuwun jimat pepundhen kula donya prapting delahan sinuwun Prabu Lingga Sugarda ratu saking negari Pasir Gumelar dina iki ratu Gustimu kang duweni kepinginan kang duweni gegayuhan anggone bakal dedaupan utawa sesandingan ndhaup adike ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna ya kuwi si Bratajaya utawa si Lara Ireng sajake antuk pepalang teh liripun kados pundi sinuwun maknanipun kados pundi keparenga kula cumadhong dawuh Prabu Kresna duweni sedulur Prabu Kresna duweni sedulur tuwa Prabu Kresna duweni kakang sing jenenge Prabu Baladewa ya Prabu Balarama Nalendra saka negara Mandura Nalendra saka tanah Madura ya Prabu Baladewa kuwi mau kang wanuh-wani ndadaki lan malang-malangi kepinginanku anggonku bakal ngerabi utawa malakrama adine ya kuwi si Bratajaya utawa si Lara Ireng. Lajeng
Lajeng kersanipun sinuwun Prabu Lingga Sugarda dinten sakmangke kadosa pundi? Gandeng wong Dwarawati ora kena dipitung secara becik. Gandeng wong-wong negara Dwarawati ora kena dipitung secara apik. Kepiyakno wadyabala saka negara Pasir Gumelar. Pilih ana sing kandel kulite sing atos balunge. Kabeh wadyabala negara Pasir Gumelar disamapakne. Krit lampit brungkat kimpul waton lanang nyekel gaman lading pangirsing daging bathok wadahing getih. Surak palapa minangka tetengering budaling wadya. Biyuki batang sayuta negara Dwarawati Prabu Baladewa bondo tangane srimpung sikile babat gulune ngestaken dawuh sinuwun budal tindhe iki Prawagya samya samapta wasyaga arsa anggelar baris manunggal sajuru-juru mlebet kang balira campur salompret gong beri nyomangungkung Prawagya bala palapa manunggal sidra lumare
Oh, kowe lan lan.
Woi. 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 Oi. Oh. Ah. Ah. Oi. Hey. Woi. Woi. Ayo. Wadya bala pasir gumelar. Padha budal dina iki yo. Budal-budal UTW. Budal kabeh. Legi enak asin. As. Oh. As.
Sigra bala kang tumingal perang campo samya madali ler tatet wileting kota dan mangkong manguncang nidi benjang sang adi mijil Ladinya ngedali wuwus terus Dasra Wilaga kaya buta singa wrekil. Kowe ladalah babu. Durung suwe anggonku lumaku saka negara pasir gumelar. Kepapak ana satriya kuru waging. Brengose dilinting-linting sampirke kuping biyuh-biyuh. Ngaku sapa sing dadi aranmu? Tambuh marang aku ya. Aranku Raden Setyaki. Setyaki Singa Mulang Jaya. Bima Kunting. Wresni Wira. Piyuh. Menung sare cilik jenenge pirang-pirang bali takon. Ana barisan segelar sepapan tumbak nyerangake Jatiyang aran. Payunge megar kaya jamur barat sapa sing dadi cecunduk ing laku. Kekesete ratu Gustiku Prabu Lingga Sugarda saka negara pasir gemelar. Tumenggung sing dadi pangkatku aranku Tumenggung Salukat Katut Barat. Pancen kaya mangkono. Sumedya laku para penyang endi ngayunake Dewi Bratajaya ya Dewi Lara Ireng. Yen nganti Prabu Sri Bathara Kresna ora menehke Dewi Bratajaya utawa Dewi Lara Ireng marang Ratu Gustiku Prabu Lingga Sugarda, kelakon Dwarawati tak biyuki Batang Sayuta. Dwarawati tak dadekke Karang Abang. Kurang ajar. Ora usah duweni gegayuhan kang maneka warna. Yen arep ngempur utawa mbedah negara Dwarawati, Setyaki kang dadi musuhmu. Lah dalah wani karo aku. Entek wedine kare wanine. Bagus. Gedhemu cilik dur mundhek kopat kapitoke buntute ulo tapangin kecroke manuk branjangan. Cengkang kandeling kulitmu jemenggleng sudukanmu. Yen to pancen kowe satriya sekti tanpa aji teguh, tanpa meguru, wateken ajajimu. Tumpang sutebyata tau mengsati kamu co takon tusa we. Lo
Pas. Jo mlayu Setyaki. Dan wah lo ba lo ba ho ho da ho ho ha a ho ho o i on ho o hai ya wa ho as wait ba ba ya ba hey yo a ho lo a wait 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 hek ba sik ka si kil ho hi wa lo ba ya ho hi ho ho hey hey ho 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 ha wait ho Mamprung nyawamu. Ha ha hot ha. Hati ayo. Wah. Ho hey ho ho hot ho ho ho. Ho hey ha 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 oi. Ho hey ha oi ha ya ho. Wait, push. Ho. Sowi. Rambutnya gondrong buri. Udawa. Ora ana tandimu kejaba aku. Wah, melelet. Ha. Hi, wah, jiro lu ambruk. Bentuske. Wah. Hat. Wah. Ho, hei. Wes, at. Ho. Hilang nyawamu. Hat. Bahaya. Ho. Waduh. Ha, baik, wah, hei, hei.
ho wah ho ha haya hei het wah ha hi ho ha lo haya hei hot wah hei wah wah ha hei wah oh was oh hi ho wah keroyokan mainmu. yo ben ha hey hot ha ho wah areng terenjang patimu parat ho hut ho ho mutar kowe wah ho wah ho wah seketop malik iya mati dening aku oh
kaya war pangrinten turangga esti war kata wah ladyalah bojleng-bojleng iblis laknat padha jek-jekan Wadyabala negara pasir gumelar padha kereken genderamu bangka ana gegamanmu iki Patih Ludra Parimuka kang bakal magut ana rananggana ayo barisan negara Ndarawati 1000 bareng maju 100 bareng ambrus lakon gaglak limpah muktandangan dening Ludra Parimuka. Hi ha blow ah Loh, satriya bungkik kakek. Sapa kuwi? Setyaki ya Singa Mulang Jaya bali takon. Ludra Parimuka. Ora ana tandingmu kejobaku, kejak pirang dina tak ladeni. Wah, geget siut pengapit bialiaran kowe. Dah. Hat, wa, tu, wei. Blow, boy. Oh. Blow, wash.
Pun. Pek. Ayo. Ayo Milia. Sing rusak. Hai. Wah. Wah. Wait. Wait. Ah. Wah. Wah. Oh, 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 Ratala. Kabrabak suruh kabran nanggeget waja mlintir gumbala sugal wijiling sabtu weh ladalah ya jagat ya dewa ya bathara barisan campuran Dwarawati lan uga negara Mandura bubar mawut kena tandang kridane buta sing gedene sak gunung anakan ngakune ya kuwi patih saka negara Pasir Gumelar sing jenenge Patih Ludra Parimuka ya yen Udawa sing maju ana rananggana ora-orane nasibe ya kaya barisan-barisan Dwarawati karo barisan negara Mandura ya tak golek cara supaya buta kae iso kalah Tantuk kumregut ngembat wabang rabasa mungso tangkep dodok antaran bau sayekti Kakang Udawa mlayu-mlayu gawe kaget ana pare gawe apa Kakang Udawa ngaturi ketiwasan Yayi Prabu Baladewa piye Kakang barisan Dwarawati, barisan Mandura bubar mawut. Padha kalah. Iya. Mengsah tanding lawan Warangka Ndalem. Warangka saka negara Pasir Gumelar sing jejuluke ya kuwi Patih Ludra Parimuka. Lah banjur sing dadi nganeh-nganehi lakoke Patih Ludra Parimuka sakbubare bisa ngundurke barisan becik barisan Dwarawati becik barisan Mandura lambene muni mak clemong lambene Ludra Parimuka muni kepiye Kakang Udawa aja to barisan Dwarawati aja to barisan Mandura endi Ratu Mandura sing jejuluke Prabu Baladewa ratu sing galak gak jare ratu sing kundang galak sak donya modele ratu kaya Kebo Nyikaran sing muni ngono sapa? Ludra Parimuka, musuhe Baladewa. Modiar kowe. Nek ora dikandhake gerangane ora rampung perkarane. Rumangsane dupeh ratu, prajurite sing kon maju perang ratune lungguh ngedingkrang jigrang enak. Ngopi karo udut napa piye? Genting ratune sing tuwal delok kridane kaya ngopo? Kridane Yai Prabu Baladewa. Nah. Iki sing raine jenenge Ludra Parimuka iki. Raine sing jenenge Ludra Parimuka apa kowe?
Iki sapa? Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Kowe patih saka negara Pasir Gumelar. Pancen kapara nyata sing muni Ratu Mandura kaya kebo nyikaran dapurmu to. Sing ngelokne Ratu Mandura kaya kebo nyikaran rak dapurmu to. Sing ngomong lho gek sapa? Jarene Kakang Patih Udawa kaya ngono. Ayo minggat ora? Kowe gelem minggat apa ora? Ora gelem minggat yen durung bisa mboyong Dewi Bratajaya kanggo jatuh gramane Ratu Gustiku Prabu Lingga Sugadha dublak tunggak cangkemmu bongkok. Hi. Ta. Ayo. Ayo, ngantemo bangsat. Kurang gaman Betatya, kurang sekti Meguruwa. Ampyak kowe njelo rebutan kemenjangan mati. 1000 bareng maju, 100 bareng ambrus kelangan Prabu Baladewa derajat apa. Iki rasakno minantang Mandura Prabu Baladewa. Modar. Ah! Nantang bandenge wong Talajo. Ayo. Matamu lekno. Apa iki? Pusaka Kyai Nenggala. Wis pirang-pirang nyawa sing diuntapake karo pusaka iki kalebu kuwi. Ayo. Encupno tanganmu yen kowe ngrasakne Nenggala krasa enak nyoh tanduk. Ha. Modar to, modar. Cah jambu dilawan. Pumasanya pratangga windu wiyat amun-amun lir gumampang maltik mancolot putusing siwangga ulun weh ladalah barisan negara Pasir Gumelar padha mandelong patiku sing tak tresnani Badeludra Parimuka go ngemasi pati Pati mati ratune sing ora trima. Mengki riyen sinuwun, mengki. Loh. Togok kadang marang lakuku. Nyuwun sewu sinuwun. Kula badhe sumela atur. Matur apa? Panjenengan eman-eman. Panjenengan eman-eman tenagane dadak perang ngalahke prajurit Dwarawati, dadak ngalahke prajurit Mandura. Lah banjur kabar ingkang sumebar pawarta ingkang warata. Niki mengke Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna badhe tetugur wonten Astana Gadamadana. Astana Gadamadana, nggih. Lah negara Dwarawati niki mengke genahe kahanane mesti kumplang, kahanane mestine bakale sepi. Kahanan ingkang kumplang, kahanan ingkang sepi, kala wau digunakake kanthi bener becik. Nalika kahanan negari Dwarawati pun sepi, ratune mboten wonten prajurit Lena ing mriku panjenengan saged nyolong sekaring kedaton Dewi Bratajaya. Bener kandhamu kok ora mikir mau-mau aku. Ya.
bumi kuncing langit kelap-kelap katon gincanging alis risang maweh handrung ing cemerlang pikiranmu Gok cemerlang ora rugi lek ku mbayar kowe mula kowe tak dadekke sopir pribadiku togok suku pral iki kowe nggih kula niku pancen cemerlang kok Peter. Mula pancen cemerlang. Teng pundi-pundi kemawon pokoke oke. Pokoke bocah-bocah sing lugu aja mbok kirimi video rena-rena, mboten. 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 Ya dadi ora usah rekoso, ora susah. Dadak ngetokke tenaga ya bakal tak tunggu lenane wong Dwarawati. Wanci tengah wengi utawa madya ratri bakal tak colong pepujaning atiku. Si Brata Jaya Silarereng dadi putri Lingga Karta Ratu Pasir Kembar. Sang Sri Baladewa narepati duwe Nareswara Kresna kalangkunging tresnane ora marang Sang Dyah Banon Jinawi ing kados pundi pawartosipun pabaratan Dukaka Prabu Prabu Lingga Garda sajake miris sajake wedi nandingi Prabu Baladewa ketitik nyimpang dalan ora wani maju ana pabaratan syukur seketi jumurung menawi prajurit saking Pasir Gumelar sampun sumisih sakmangke sumangga Kaka Prabu kula dherekaken enggal-enggal tumuju wonten ing Astana Gada Madana tetugur dhateng mriku ndongake para leluhur negari Mandura ingkang sampun sumare sisam damel hanya dangkang sarta nyadong tumruning kanugrahan ingkang winastan wahyu purba sejati wahyu ning panitisan hayo Kresna lon-lonan lumaku oh Melangkori